Nanda. Ayo. Ditampilkin Nanda. Ninggal katresnan, Nduk. Ah, ninggal katresnan. Kula nggih pengen duet kali rencange ngoten lho, Pak. Oh ngono ya, karo sapa pilihan Nanda? Kali Butin nggih. Kali Butin. Karo Butin. Oh ya aja to lek Butin ki yo mesake to. Kali Ika mawon. Karo Ika. Nggih. Heeh. Nggih. Iya, Nduk, ya. Nembang Karo nggih. sapa? Ika mawon. Karo Ika. Nggih. Siap kah? Heeh, Ika ki mau anu to. Apa tak celuk iki mek mantuk ngono karo mesem. Wah, jan. Yo. Ngadeg, Nduk ya? Oh, nggih, lha nggih. Iso ngadeg, Nduk. Saged. Nggih saged to, lha walaupun jumeneng ngoten. Wah, iya ngadeg. Wah. Sinden rumah aku kok ora eneng sing elek lho. Jan. Jeki rong roh. Kamu ngomongin kamu ngomongin sapa iki? Sopir. Yo. Ninggal katresnan nda ya. Nggih. Heeh diaturke karo pepunden sepuh panjenengane Bapak Darminto Kalimantan. Nggih. Ya mbok menawa so kelingan awake dhewe ngene iki terus rono jak ning Kalimantan kewabeh ning kono didus bareng. Loh, namung didus tok. Oh, terus diulehne nek. Nggih, tembang menika ugi spesial kagem Ora, piyambak iki ning kono yo kagungan. Iya, gunging panuwun ya, Nduk ya. Lho,